Kalimantan ya Mas. Nek perlu aku tak nyopo. Ada apa nang? Ibu-ibu yang ada di sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sedaya sami sehat nggih. Alhamdulillah mugi-mugi ingkang kawula dateng niki pinaringan sehat panjang umur. Kurang rezekinipun. Muga-muga sing gadah utang enggal Kanjeng Lunah. Nek disaur. Lho kok nek Lunah jipuk nek. Pikiran rasane. Napa? Lah wong ora dadi anakku, ora dadi anak wis 6 tahun ibu kok. Lah napa? Anake Bang Jati itu. Ya ora apa ngono-ngono iso nganake duit. Ya. Mbak Bila mriki nyuwun lagu napa? Kali ngentosi manten iki tasik salin. Nek mriki napa? Kali benjine sitok tambah ati. Oh nggih. Napa sijine? Nanggap dhewe sampeyan ya, Mbak. Muga mesti tok liya-liya lagi ngono. Oh matur yen nggih, Mbak. Kasih karak. Wah. Kasih karak. Karak regane sekilo 4.000 kok. Lah nggih, kok larang karake ya? Disukani apa iki ya? Lali janjine, ya wis. Lali janjine mawon nggih. Selawatane mengki. Ayo Mas, monggo. Bapak-bapak sing tok mriko nyuwun lagu napa mengki? Mangga tak goyang bareng-bareng yo. Aku tak dolan-dolan iki ya Mas. Ayo Bu goyang bareng-bareng Bu. Ayo Pak goyang. Bakong tasih napa mboten? Om niki rawuh tumut. Ingkang putih. Oh tapi iki udah jadi saisan. Makanya nek kok dadi kali didalaken mboten napa-napa.
Tukang syutingnya ben buwi kok nganyang-nganyangan kowe nutupnya aku. Nah. Jana-jane Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Kacu, Pripun? Mas Kacu, Nggih. aku tak foto dulu ya. Ya. Ini foto dhisik. Ning hati-hati ya Nul. Ada apa? Orang tidur telentang itu akan mati. Oh kok bisa? Iya. Tidur apa? Turu toh? Turu toh? Telen ki ngulu, datang. Lah turu ngulu tang ya bongko toh, leleten. Nggih. Kudu ki dene yo bingung kan. Tidur telentang yo bahaya. Nggih. Nggih. Dan alhamdulillah nggih Mas. Ah. Kahanane terang, muga-muga terang Amin. sampai bengi. Amin. Alhamdulillah menika teng dalemipun Bapak kali Suratman. Suratman matur sembah nuwun Ibu kali Bapak. Kuwi basane nuwun sewu. Ada apa? Basane iki Jawa karo Arab. Oh nggih. Lah Suratman. Monggo Bapak Ibu berdiri dulu. Lah. Nggih, Ya alhamdulillah Mas, ya Allah awit wingi sore lho. Tamune sakmene biyane. Heeh. Alhamdulillah rabbil alamin. Nggih. Raya anak pertama nggih menika nggih. Anak pertama ya terakhir. Oh ngaten. Putrane namung setunggal kok. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Rabbil alamin. Jantenan. Mbak Ari mik pundi? Lagi anggere lanangan kok ngono ae. Kowe kok nek meteng lho, Ar. Aku ki wis meteng kok ya. Nah, kono. Sabar. Kandhani kok. Nek ora ngono kuwi lho. Kuwi mbok gawa nang ndi? Ya. Anu leneng gurine tukang syuting kono lho, Wek. Nah, ben gak nyepet-nyepeti. Iya. Gila to. Anyar. Ya, Dul. Iku putun apa? Pripun? Kakung mau putih. Kumut. Mama golek nganu golek dhuwit cemik to, biasa. Mi. Alah kok yo melu ae. Gitu aku nek roh ngono kuwi kudu ngerokot ae lho. Mi, orang jonnya mi. Anu jon le. Cepot lo Mas, tulung Mas. Ayo nek jeding. Anu mama nawoni le engko sik. Niku kakungno putri. Jawa lah, dia anak kok lanang. Kok iso? Anake enak wedok enak. Kok iso? 2 tahun gami. Anak lanang sakmono kuwi lho, mike malah rusak. Mbahku kamu tak tekoni ya cik mi. Heeh. Alhamdulillah sedaya sami sehat nggih. Niki do masih dipun jogetaken napa mboten? Tak estu
Lah wis ra Jan, udan. Tenang Jan, ya. kaya bacaan pegengan. Rene do Mas loro, do Mas papat, manggol papat sing wedok dhisik rene. Kae, hari kae. Niki Iki kae. iki mau. Lah kok malah ilang turut kono? Lah kok karo tukang syuting. Apa bukan nyuting tekmu ngono apa piye? Dasar wanita murahan lu ya. Yuk, aku ketemu kancaku nyeles. Rene. Iki sing wedok aku apa kowe? Sing wedok aku aku kan wedok karo wedok. Sing lanang rene saya. Iya, sini. Sini. Nah, jejer ini Madhe Brono miring. Sini ya. Sing dereng foto monggo silakan foto. Sing dereng foto nggih Mbak mantan nggih. Mantane Jan Ayu. Tenan. Ya Allah. Bayi siapa? Oh, jan tenan Manohara. Manohara. Dasare ya murah meriah. Tenan. DP-ne pira yuk? Iki gak DP iki kabeh 1.500. 1.500. Cash. Kok brek iki to iki. Sik. Apa-apa Mbak apa piye? 1.500 ping pisan. Loh, lah dhek kulino ngangsur lho iki. Kulino nyicil. Manohara ki ora larang lho. Lah. Tergantung budget, enek dhuwit sithik ya dipangan. Diparingi sithik. Ana oke. Oke dipangan. Paringi oke. sithik. Yo sithik. Bute kan ya nglegakne to, pamundutane napa lho. Njaluk sing murah ya enek, njaluk sing apik ya Sesuai dengan penampilan. Ayo, iki kok kakean promosi ya iki. Sing sebelah kono ayo le maju le. Wis sing dhisik sing mbok maju. Sing cilik cilik rene. Oh, cilik ya musuhe cilik ana Cilik musuhe cilik. Rene. Cilik ya musuhe cilik. Nah. Lah, gedhe musuhe cilik yo gak sedeng. Nah, Sedeng diwelem aku. sedeng ana nek pelicine kok. Kita kon isik sing wedok. Arep Mbak mantan kebun wetengmu gak? Namanya siapa sayang? Siapa? Mega. Mega. Rumahnya? Mriku lho. Oh, mriku. Mega rumahnya Dik Bu. Oh, masa? Au. Dik Bu. Iki Ada nyeluk apa? Bu, nyeluk Mbok yo eneng. Lah nek Mama. Heeh. Rasa diri mama, dulu kan papamu kundur, mama harus tandur. Wong mama harus tandur. Jangan dong, seperti ini dong. Namanya siapa sayang? Arhan. Mas Farhan. Rumahnya mana? Gak tak gowo. Oh, enggak di bawah. Ya pinter. Ya pinter dek, digowo ya keong. Kelas berapa sayang? Kelas 6. Nah, Kelas 6 SD. Sudah sunat belum? Ampun. Oh, sudah. Nek disepil. Delok. Sepil. Aku kok gak percaya. Lah iya, aku ora percaya nek. Percaya apa nek? Ora sik cilik kok. Sik cilik kok sunat Sik cilik kok tenane. sunat. Dudone, Mas. Tenan-tenan kok ora. Nggih. Jajal apa buktine? Sepil. Gilane. Sing gilane sapa piye ta? Kok gak oleh. Lah nyapa? Gilane. Apa donggon kowe lho. Mama sik kerja rono sik, lahir rono sik. Ya, anake kok ya wae. Anakku akeh karo wong kali aku iki. Karo wong kali aku kok manak itu iki. Teko madhep lagi aku arep nekoni ndasmu kok piye kok ya. Ini lho Mas, tadi. Tekoni sik kelas pira? Kelas pira, Nduk? Kali 2. SMP. SMP apa SD? Sik. Kelas kali iki kali jungkir genuk apa karo kali gulung? Kanu, Pak Dalang iki nek wong ayu kok ya cek pengen ya. Oh, sik Lho pengen. piye? Oh, sik ngadeg kok. Lho, mosok. Oh, Tak tenan. kira wingke lungguh ya. Inje, minta lagu apa cah ganteng? Anut mawon. Manut. Aduh, ketoke cah ki nganu ketoke keras watake. Anu, piye rodok-rodok jaim. Heeh. Besok cita-citane pengen dadi apa sayang? Mekanik. Oh, mekanik. Mekanik iki dandani apa to, Mas? Dandani sepeda motor. Oh, dandani sepeda motor. Sik, aku tak takon. Sepeda motor ini busine apa ora? Wonten. Jae busimu kaya apa? Kaya dhewe-dhewe kok ya. Kuwi knalpot ya. Oh, dandani sepeda motor. Nggih. Apa kene sepeda motor rusak sing mbok dandani apa? Sepeda. Sepeda sapa? Sepedaku. Sepedamu ki mbok protoli. Yo, kocrok cah iki. Oh, sepeda ra nyapa-apa dandani. Iki cita-cita dadi apa? Burine piye kan? Iki lho, dadi apa cita-cita? Cita-citamu pengen jadi apa besok? Bos muda. Oh, Bos muda. Berarti Berarti CEO. iki lho, ketoke kaping iki ketoke harga 500 miliar iki.
Rumangsane batu giok apa Bu? Anu, Mbak, enak dadi bos Oka, Mbak. Apa? Oka ki apa, Mas? Bosok. Ojo. Bos Oka kaya bosok. Sing iki. Sing wi rada manis-manis item-item. Maju sing wis rene. Nah. Rene. Dua-dua, sateke sini. Manis iki tenane. Iki gandengane iki. Iki ketoke cilik tapi kok metu jenggote ya. Iki cara pitikno kate iki. Iya. Kata. Nul, Dalam. sambil berjalan, Minum sing wau air. asmane tak aturke, sing ora pengen foto ya pengen foto. Bedukmu nanti ya, Dok, beduk. Oh, di situ. Beduk di sini. Ora ketok sakmono gedine. Namanya siapa sayangku? Tirta. Mas Tirta. Ya aja nangis to ngono kok. Iya. Aku seneng sing ireng-ireng ngono kuwi lho. Manis ya layram. Engko dicaplok garangan. Tante orang baik-baik kok. Satunya siapa namanya? Namamu siapa cantik? Cynthia. Cynthia. Rumahnya? Oh, enggak digowo. Enggak digowo. Wong kali abu ki nek basa Indonesia ya ngono lho. Medok. Enggak digowo. Enggak digowo. Ini rumahnya mana sayang? Oh mriko, rati adoh, mriko. Siki mung ndi omahmu? Tata gowo. Oh, gak digowo. Keong berarti. Iki cita-citane dadi apa iki? Sing cantik. Dadi kok anu ki? Anu bar sekolah ndak rapi ya, Nduk, penak. Nah, bos Dadi anu iki. Lah ya dadi apa, Nduk? Dadi apa? Oh, wong sukses. Maksud sukses apa? Sukses dalam apa? Dalam rumah tangga apa suksesnya? Oh, Oke. Sampe nomor pira to, Nduk? Sampe nomor pira? 16. Berarti setahun kan rapi iso, Nduk. Ora oleh. Lah, KTP pitulas. ini lagi dadi kok. Heeh. Iki sayang hadap sini. Kamu masih sekolah apa sudah kerja sayang? Masih sekolah, Kelas berapa? kelas 3 3 SMP. SMP. Napa to mbok gojeki gak kan aku demek? Aku ya padha duwe ngono kuwi kok. Iya, jan mau anise ra heran. Iya. Golek anakku ki ya sing ngene-ngene iki menengan. Besok nek gede dadi apa Mas cita-citamu nek wis lulus? Usaha, Usaha mencari babat kabeh usahane. Usaha apa? Usahane tak babat kabeh. Usaha ini tak babat kabeh ki di apa? Pak? babati kabeh. Oh ngarit. Ngarit. Usahane tak tahi kabeh. Oh dijajali kabeh. Aku jajalen. Milih ndi jajal aku kok kae? Mboten pun. Loh, jarene usaha, aku ya usaha lho, Mas. Aku tengono, Mas. Yuk. Sik to, ketengi liwat di. Aku ki wis gawe nganu lho, wis gawe woro-woro. Sayembara. Kabeh wong kali abu oleh melu. Oleh melu. Wong lanang sapa sing iso ngetengi aku, bondo donyaku tak pekne kabeh. Enek sing iso. Apa? Kipli. Gak, aku gak. Kipli gane gegek nang stadion. Gak, Kipli gane jarake banci nang stadion. Mosok ta? Aku tau ro to mulai tanggapan. Mbak piro aku lho kok ditawa matane aku yo. Wong kancane dhewe iso ditawa to. Nek dibocah. Ngilang. Satunya. Sing dhuwur kari, ini sing ndek-ndek dhisik, sing cilik-cilik dhisik. Aduh, cara mbak iki cara pitik ya kemanggang lho. kemanggang. Heeh. Irunge ya dawa. Dapat enggak Mas? Irungmu ya Allah. Iya. Namanya siapa? San, Mas Iksan. Kelas Iksan. berapa sayang? 9. Kelas 9. Joget boten? Joget no. Joget boten, Bu? Joget. Ditake jenenge sapa? Si cantik punya nama siapa? Iki. Bea Cukai. Rumahnya juga kali ya, Bu? Joget boten sayang? Nggih. Iya. Satunya sing dhuwur dhewe Ada beranan, rene. kan? Aduh, iki akeh jerawate iki men gitu aja. Lanang komen. Aku nek men yo ngono. Jerawat. Namanya siapa? Pandu. Pandu iki. Loh, banci to ya? Lah Pandu. Pandu. Oh, Pandu. Mas Pandu kelas berapa? Kelas berapa? Cek ngebatulin. Oke. Kelas berapa, Mas? 3 SMP. 3 SMP. Aja pacaran sik ya, Mas.
Nggih. Kerja dulu nyenengi wong tuwek nggih. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Junjung derajate wong. Wek. Junjungan besok nek wis tuwek. Wis saiki kecil apa, Cok? Satunya terakhir namanya siapa cantik? Puput. Puput. Joget mboten Mbak Puput? Joget juga. Minta Oke. lagu apa? Minta lagu apa? Heeh. Tadi ada permintaan tadi napa nggih mau? Kusuma Wijaya. Nggih. Minta cocok mboten Kusuma Wijaya? Kak, mantannya katanya mau joget. Mantannya mau joget? Heeh. Jak lah. Oh, iya, Ya. Minta lagu apa? Minta lagu apa? Di tengah Minta lagu saja, di aja. tengah. Lagunya aja. Dia kedilik. Apa? Lagunya apa sayang? Apa? Lagunya serembukan barang kok. Iya. Iso kaya Bareng sak kakonge. iso kaya Coba-coba. Di tengah akrilik aja kak. Di Bagus sini kak. langsung sini Mbak, langsung Di sini akrilik. maju. Di akrilik. Apa-apa? Gak apa-apa kok jebol tak tekoni nek. Ayo sayang. Lagunya apa? Kusuma Wijaya. Ya. Lenging makan lan semi. Yo. Ayo nek maju nek. Monasari. Mantan yo. Susuku mbok keplak iki rumasamu. Iki ketok darani tipu. Sik. Ayo dong. Aku pengen terus caki jogetnya mau. Rene. Siji. Rene, sik to Rene sik. Rene sik meneng kene. Butuh kanca ora? Dewi. Dewi. Ayo Mas tipung nok Mas. Ayo. Asik. Pas lo yo, pas. Asik. Dipas nih. Lah alah. Bok. Iki arep nyosor sapa? Dek yo kendel lho, dek kendel iki. Aduh. Sing wedok mengene sing kendel sing ndi? Sing kendel. Iya. Kilo. Rene yo. Yo tipunge ta. Saingamu yuk. Aja kondelana susur. Aja kondelana susur. Puter. Sampai bawah. Tok notekku Mas. Atekmu apa denggonku Mas. Alah. Lagu selanjutnya apa ini? Jaluk apa nih? Lagu Apa? kedua. Sing Oh, penak penak gitu joget. Apa ya? Sing anyar yo yo. Ya, Permintaannya lagunya apa meleh, Bu? Napa? Dangdut yuk. Dangdut. Dangdut. Ayo dong. Nah, Bos Pitanala yo. siji dhewe bareng-bareng Manohara yuk. Sini sayang, sini. Anake sapa
Apa sayang? Hah? Hah? Jaran goyang? Jaran goyang. Ayo dok. Mbak Maten mau Ayo joget. Mbak Yuli joget aja. Mbak Maten mau joget? Oh enggak. Panjain ganteng-ganteng ya. Angger tuwek saiki pateni. Sopo sing anu? Wawan itu. Loh, sing ngegong kan setuwek dhewe. Masa Aja sik, Mbak, gitu? aja sik. Kok sing ngegong renek iki kok. Oh gawe wangi. Ayo. Ya, sik, Terakhir reokan pamundutan iki. Terakhir reokan. Sak rap sik lagune ya. Ayo. Apa salah dan dosaku sayang cinta suciku kau. Rene maju. Yuk. Ayo. Piye yo? Aku mbok predingi silet ora apa-apa. Belas ra nyapo-apa belas. Padha wedoke. Orang asik ya. Belas. Bisa dipuwepet-pepet kene to. Awake dhewe iki padha wedoke, Nduk. Sing cilik iki terus memeti iki mau. Jajal. Ayo, dhewe rene. Kowe cepet Ana wong joget kok mbok pleding iki kaya ngono iki lho. Yo. Sayang janganlah kau Yo. Iki bisa iki ayo. Ayo, dak. Ayo. Ganti. Ganti sengek. Iki nang masak iki yo ana yo. Yo. Iki musuh iki yo. Kamu di dalam aku padamu I love you I can't stop loving you oh darling sayang jangan menunggu Bareng-bareng yo. dosaku sayang cinta suciku kau aku berikan cara goyang Awake dhewe nek kene ada sing ganggu aja. Nek kene ada sing ganggu. Wis ben om. Tak gowo dhuwit wis ya, Bang. Aku mending di Tak gowo ning sak. Sing wedok-wedok wis sampun nggih. Putri boleh kembali. Boleh kembali salaman dulu sama Bapak Ibu sama manten. Pamitan sih. Tak cilik-cilik kok ya turun dhuwur. No, anakku no. Yo, salah-salah yo. Salah-salah oleh tapi sikil manis. Resi dijepoti. Kerasnya seperti ya yo. Nih kerupune. Contohi. Dicontohi Mbak Ari sih. Nih. Yo. Kene keresnya diodoti gorene. Kene belakone gorene. Dikon ceklek neng yo lagi tuku Yo, ini dimasukkan. Monggo sing dereng foto silakan foto nggih. Yang lagi sunat jangan joget dulu. Oh, iki bar sunat. Bar sunat ada joget. Loh. Bu, malah ngekal lho. Anak Sik sunat. Bob. Sik minggir sik. Sing lagek sunat. sing bar sunat lenggah ning tengah. Madhep rono. Iki sunat yo ngakeh ae. Ya dah. Wong urung garing lho kok ya. Ditutupi batok apa ora iki nih? Ditutupi batok. Kadek sik lungguh kono nanti ada. Iki lho sik ayo lungguh kono. Rati rono. Lagi sunat yo ngapel ae. Lagi lagi apa iki ya? Rati ada kok nek kenekan. Ning ndi nek lungguh Pak Domer iki lho. Kene lho.
Ngewe lungguh kene. Ngewe lungguh kene ae ra sik sunat gak karo joget ya. Engko nek gendelen. Kayak apa ayo? Kaya nggone nganu ke lho. Kayak nanang. Nanang ku wis dicipi wong akeh nek iki. Heeh. Kaya nggone Mas Ari ki lho. Aku roh gudi. Mosok sani gede ke? Hernia. Ayo Mas, yo. Sing mbek aku sapa? Kakek. Apa sayang? Oh, arep jantil. Jaga siapa? Rene. Masih mah. Alah kok yo pinter menar jadil. Iya. Satu. Ini. Iki mengke dibayari jadil nyapa mbok cepote. Kok nyolot ta dhek? Ora, ben ngono gak. Ora nyolot. Nang wis kadung ben. Oh iya, Mas. Aku pengen jadil iki lho kaya apa? Iya. Yo, sing edrek bokane. Wong lanang kok ya pendiam sekali sih. Ganti liyane. Ganti sing rada anu. Sing lati ireng iki lho. Iki. Nah. Iki ben joget sik Mas. Iki ben sing lanang ben joget sik lagi edrek. Yo. Iya. Iki ganongane arematik. Joget, lungguh. Kok joget kaya wong anyang-anyangan. Mabuk telek jempolmu, pecah ayu nih kau mabuk telek. Ini saya urung. Selek, saya doang wes tas itu gue gentenan cah telur apa-apa. Yo, Kita lagi jenenge Trisam. Urung. Ya.
Wis garing. Lho, engko jahitan muncul. Wis bar jare. Jare buke nek bar sunat ora Ora oleh oleh ngene iki. wong wedok. Sombong malah. Malah kamu ya pengen kaya kancamu. Yo. Teto, izin sik karo mbokmu tekono. Mbok aku oleh kurang. Oleh. Dan teko sik mor aku percaya ya. Teko mboke. Sik teko buke. Bu aku oleh kurang. Buke pundi? Oleh. Oh, angsa. Oh, angsa kene lagi juga. Mbok iki yo golek bate ya. Ah, Tak mau ile kan sampean lagi sunat. Ya ta? Urung garing. Nggih. Kok jahitane urung ucul. Nggih. Lah kok nek teng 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 kok nek ucul piye? Boten ngertos. Yo dijajal ya yo. Penting aja joget ae. Yo kecek yo Mas. Kok sampe jahitan muncul ditenono. Yo. Lah, aja dhuwur-dhuwur. Alah. Hop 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 hop. Iki kok jahitan muncul. Aja banter-banter. Aja banter-banter jalitanmu lho. Wis ket suwi. Nganu sik Mbak Luki jipukno dhuwitku ning dompet. Sawer. Sek, Mbak Inul, Dalem. takon manten lanang iso mentul ora? Ora iso. Isane mentah. Oh, engko bengi wiwit mentil. Ndak jajal joget sik yo. Ayo Mas. Ya. Aja banter-banter kok nek gendelen kowe. Ngongkeke aja ewu-ewu ya. Piye-piye? Oh sik, sabar. Dipune dhuwit, Mbak. Eketan 10. Yo, ayo Mas. Lagi-lagi sunat polahe kaya ngene lho. Mendah nek mari kaya apa. Wis dah lungguh, dah lungguh. Dah lungguh. Lungguh sik. Lungguh sik. Ah, ya. Oh, ala patune pengen. Lah ngingeti kancane yo meri no yo. Kaleme Mas. Ya ngono. Kok lagi sunat tak jeruk paku. Sik, berarti nek ngeri nek barang anyar deh iki. Wah, lanjut pinter. Susu bolokku. Oh, bocah kaya kaya ngono. Piye? Wis lega atimu? Ampun. Sampun. Ampun. Neh apa wis? Boten. Neh apa wis? Tosan mawon. Tosan. Kok jowo gendeng. Sawere urung kok wis iki. Ya iya. Kowe gak gelem saweran le? Burung ya. Sing pengen jogetmu sapa? Ah. Rene, ayo, Ih, joget sik. ayo. Wis engko langsung dudak ya. Ah. Ayo. Yuk. Saya ketemu. Nah. Lah saya ketemu ya. Ayo, saya ketemu. Yo. Heeh. Nek saya ketemu ki gawe jungkir lo ya. Ya. Ah, yo. Yuk, Mas. Lah alah kaya pinter ya. Itu. Yo. Lah.
penak iki. Ya pinter lho. Kene sangoni nek no. Penak tenane penak sapa? Aku kok sing wedok asli apa aku? Nak niki. Penak niki. Ya nek ayo. Jane penak. Ngono es marem lho, Dek. Kene marem. Ya wis anggo pira? Teket pas 100. Pira? 100 untung kuning iki. Bature akeh. Ya 50 teh. Tapi rong jungkir balik sik. Balik sih. Tak jungkir balikan 20.000. Berarti Ayo, Mas. jungkir setengah. Ya. Yuk. Ya, siji. Balik nih. 20. Jare esuk, Hop. Memang berarti ping telu. Lah aku duwe utang 10.000 no. Oh, Tambah 10.000. Ya, Tambah 10.000 ping 3. dari esuk aku tuku neh. Nah. Ayo darono. Salaman matur suwun sih. Ambung. Sayang. Sayang sih. Mau sayang kurang kena. Iya. Sitoke. Iya. Apa? Mbok kena tanganmu mah. Iya. Bathuke. Nah, kena tanganmu mah. Iya. Lah kok dasku iki lho mbok sak. Bathuke. Ngambung banci. Mbak mantan pengen nyawer kok ora? Pengen nyawer tanggo lho. Oh mboten, kapok beran sawerane. Siapa sing pengen? Sing sunat. Aja sing sunat kok nganune ucul kok sanene aku. Bu, oleh ora? Ora kok joget tapi ora duwe balik. Ora oleh saweran. Ora apa-apa sik pira ya duitku. Pira ta? Kok puluhan tok to yo? 4, 5, 6. Telung anu ki telung jungkir walian ki. Heeh. Ora apa-apa wis sini. Ora apa-apa, tinjuk. Yo, sapa sing dhisik? Sitoke. Sapa sih? Sitoke. Ah, Duitku sentek. lu sing sunat. Kowe iki ora jungkir balik. Kowe kok gandelen. Karo buku alon-alon oleh. Alon-alon. Ora sing gisik. Ya. Ayo Ndak, ayo maju salah sitok cah loro. Kok kono mbek kok kene. Langsung. Yo. Nah. Ya. Yo, sing cepet. Ya. Oke. Kowe delok ora kene. Bob. Urung-urung jungkir balik sing ngongkon sapa? Rono sik. Rono sik gamelane. Nah, yo. 1, 2, 3, yo Mas. Joget sik. Aja bang 20 malah jiwa 10. Yo.
Kok kancaku beda berdian. Alon-alon ya. Iya. Ibu. Hop. Jipuk loro. Ya gak apa-apa. Gak apa-apa mbok jipuk loro apa? Sing keri bagiane karepe. Jipuk neh. Jipone. Ndak to jipuk. Wis to ndak jipuk neh. Kabeh jipone ra apa-apa. Kami lah kacang itu bagian. Ayo. Ayo mas, terakhir. Sing kempul aja ngiti sing joget. Ayo. Sing kempul pergi gori kempul. Usul. Ayo mas. Ayo. Namanya ini. Sudah, boleh pulang salaman dulu. Sayang dhisik. Sayang sih. Oh iya. Satunya. Iya. Sayang karo Mbak Ari salaman. Salaman sih. Dah, aku rambut sayang kok. Sayang sih. Baik. Katoke. Lambene. Aku gowo iki. Cangkone Sik lek tak golekne meneng kok. Heeh. Kowe pengen sangu koyo kancamu to? Nah, salah tembokmu ora oleh jungkir. Ora oleh jungkir balik. Heeh. Salaman karo bapak ibu kok lek niku sangoni karo manten. Ayo tak warai. Ayo Ar. Ayo munggah. Kowe iki lho Ar, gane iki lho Ar. Kowe mbek aku le. Ayo. Kadang ngorek ya. Rono. Bawake Rono. Aku sih. Ayo kok kene lah aku ning guriku Ar. Samono sama karo Mas. Wis aja. Wis sakjane wis sunah saiki dadi manten karo aku le. Neng krak. Sing wadon lendir kuning sing lanang kaya ikrak. Sungkem dateng bobo sama kali ibu. Nyuwun tabrak. Sungkem nyuwun tambahin sangu. Salaman karo manten iki. Sakinah mawaddah warahmah bagi. Ya kok sasu-sasu kula mboten nyuwun saku. Sama di Pak Suratno. Makaten saking kula Pak menawi wonten ature sampai menawi wonten perintah dene atur ing ageng samudra Pak sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwo Ngabdo Pasono tantang tukang kawasan kula makare sang-sangane sanggar rias Manuada ugi Wijaya foto syuting Maneges Laras Karangitan ugi dana kantun sound system saking Malang mugi sadaya kalpatan kinubur wonten Birmaro karo sahabat sami nuwuhaken mripat sedaya semoga wasana alhamdulillah